Ora kesel ana? Mboten. Ora. Niki kula mengke lho sampai gara-gara. Loh tenane. Nggih. Eleh. Eleh tak kinang. Gayamu. Ya. Percaya. Ya sak penakmu lek nyambut gawe sak penakmu lek karo bapakmu Anom Dwija Kingkong. Ya. Anom Dwija Kingkong. Lho enek sing ngono e. Enek sing nyebut ngono lek nyiarke iki tiwas dirungokne wong bilang-bilang. Malam hari ini kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon sesaji Rajasaya dengan dalang kondang dari Karanganyar, Jawa Tengah. Inilah dia Ki Anom Dwija Kingkong. Wah. Penak, Pak. Penak. Penak piye? Nggih penak enak kingkonge. Sing bener iki kangko mung salah penulisane. Ya. Yo dibawani sik ya. Nggih. Ya. Dek, saya gedhi anak kowe nak. Nggih, Kuwi Pak. anune sapa kebayake sapa dienggo kok iso teplek pas sapa? Niki bayake Baru baru nyetak. Baru nyetak langsung dienggo nggo awakmu. Iya. Sembuh. Tumbas ning pasar sayur. Iya. Apa kan ning pasar hewan ae, pasar sayur. Kok iso teplek ning awakmu kok iso teplek ngono lho, pas ngono lho, kaya Lah nggih diukur. nggih mboten nyekeng lho niki Ora Pak. nyekeng ya. Nggih, pancen ya jodoh, Pak. Heeh, ya. Kowe mau digawakne apa karo ibumu? Napa? Jare ati paring apa? Perfume. Iya. Wah iya. Perfumnya 2. Nah, Iya, itu mahal loh, Pak, limited edition loh itu. Wis tok ora usah mikir perkara larang karo murah. Bakune kowe njaluk apa kok bapak karo ibumu iso nuruti tak tukoke. Wis tok. Yang penting ora njaluk mobil. 1.000-an, Pak. Sik ya yo. Weh. Aku ki paribasane pendak taun sowan ana ing Bangsongan. Wah, ngono. Ning dipecahkan rekor pada malam hari ini penonton terbanyak selama saya sowan ana ing Bangsongan adalah dipecahkan pada malam hari ini. Luar biasa penontonnya. Tepuk tangan buat kita semua dan para penonton semuanya. Kaya ngono ya ya ning kantor desa iki separone nduk karo iki ya. Oh ngono ning kowe aja GR. Aja GR piye? Sakmene kae iki asine ora nonton kowe. Nonton sapa? Niken Salindri. Oh ya. Wah, tiwas aku GR aku. Oh, batin kok penontone Pak Kangko kok sakmene kae. Lho, kaya nganti wah yo, masyaallah. Oh, kowe aja GR rumangsamu ki arep nonton kowe. Gak. Ngono ya nak. Iya, pancen ya cah sitok iki pancen dayane luar biasa kok. Dayane, heeh. Kekuatane, daya tarike, aurane terus semuanya sajalah. Oh, ngono. Luar biasa, luar biasa. Kok nganti Niken Salindri kekuatane kaya ngono ki sebabe saka apa? Saka tapane wong tuane sekarone. Oh, ngono. Iya. Iki lho, kena nggih conto karo bapak-bapak karo ibu-ibu. Oh, ngono Kok nganti bocah duweni kekuatan, duweni kadigdayan, duweni daya tarik sing luar biasa. Kuwi mesti wong tuane sekarone kuwi topone wiwit nalika Niken Salindri ana jroning kandhutane mboke. Oh, ngono ya.
Iya. Heeh, wis to ditenono. Nalika wong wedok kok mbobot, wong wedok kok meteng, kuwi wong lanang kok gelem poso. Setiap Senin Kemis nganti laire jabang bayi iki kok dadine anak ya kaya Niken Salindri iki no. Oh, wis pinter, ayu, kondang, duwite akeh, jomblo sisan. Lah ya heeh. Oh, ngono heeh. Ngono kuwi saka tapane bapake ya, heeh. Nalika ibune si Niken Salindri iki ngandhut nalika genduk kuwi ana jroning kandutan, bapakne penjerane Pakde Gondo Supono, Gondo Degleng, heeh. Kuwi mesti tirakate bakoh, tirakate kuat, satemah dadi anak metune anak ya wis kaya ngene iki kabeh wis do ngerti. Ya, ora mung sak Indonesia, kepara seantero dunia wis do ngerti karo Niken Salindri. Iki lho, Pak. Bapak-bapak, iki nek nggih conto, nalika bojone sampeyan niku meteng, ditirakati, nek perlu dipasani, dileki, dadine anak gen kaya Niken Salindri. Lah ora, bojone meteng tuweke tateton malah ngondol ae. Piye wae ya? Oh ngono. Iya. Dadine wis kaya ngono kuwi nok. Iya ngesoke dawuh. Heeh. Dadi aku iso garis ngandhapi yen to bocah iso kaya ngene iki merga tapane wong tuane, dongane wong tuane. Ya, nek ora wong tuane ya mbah buyute. Oh, ngono ah. Dalang Kangko iso kaya ngene iki kuwi ya tapane Mbah Sukron Suwanda karo Ibu Hajah Suci Katiningsih karo Mbah Estimah sing saiki wis umure meh setahun sing panggah ndongakne karo aku. Oh, ngono aja. Lah ya 100 tahun. Masa meniku setahun? Salah. 100 tahun kok setahun. Ya. Dadi mboke utawa ibuke Mbah Sukron ki isih sugeng, isih sugeng. Mbah Estimah kuwi simbahku karek siji kuwi nok meh 100 tahun. Oh, ngono ah. Aku angger mulih iki sing tak sungkemi pisan ya ibu, pun pindho ya bapak, sing angka telu ya Mbah Estimah kuwi. Wah, ngono ya. Iya, sehingga dungane neng awake dhewe luar biasa. Nek ditimbang perkara apike ndalang ya awake dhewe apike sepira lho. Ning nyatane alhamdulillah wiwit Juli kepungkur nganti sakyahene ya rong leren, paring leren iki mung sedina rong dina. Lah iya. Iki merga dongane wong tuwa, dongane wong tuwa sing tulus menyang anak ya klebu anakku wedok si Dimas Niken Salindri iki pancen ya ora kok terus saiki kaya ngene kondange. Kuwi tanpa perjalanan perjuangan ki ora. Perjuangane nduk Niken ki wit kelas pira to? TK apa piye ket SD wis mulai nyinden. Oh, ngono. Berakit-rakit dahulu, ngono kae lho, Nok. Ya, heeh. Ya kabeh ditebus kanthi laku ya. Iya. Sapa gelem mulya kudu rekoso, pengin sugih kudu nyambut gawe, ya. Pengen pinter ya kudu sinau kuwi prosese kaya ngono kuwi. Ya ngestoke dawuh. Yung apa? Saurunge gojek karo anak wedok iki wose apa? Bengi iki awake dhewe sowan ana daleme panjenengane Bapak Supardi SPD. Beliaunya minangka dadi kepala desa utawa lurah ana ing Bangsongan Kayen Kidul. Wewengkon Kediri Kayen Idul, ngopo to ting brengok ki sindene iki. Aku lagi inti aja bengokku ndak pikir aku ilang. Oh ngono, heeh. Iki acarane apa no? Acarane ya kuwi tasakuran. Tasakuran apa? Ya yang jelas semua berkah saka Gusti Allah yang telah diberikan kepada keluarga panjenengane Pak Supardi sak keluarga. Oh ngono ya. Jadi beliaunya kuwi sangat-sangat mempunyai rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa setelah purna tugas jadi pegawai negeri utawa dadi guru disurung dening lapisaning para masyarakat ana ing Bangsongan wekasane bisa dadi asrana kepala desa ana ing kene dengan suara yang mutlak
iki sangat disyukuri saya-saya iki tambah masa jabatan jroning 2 tahun saka pemerintah Kang Sarto bengi iki ya pengetan ulang tahun pernikahan beliaunya Pak Supardi saha Ibu Irnaningsih SPD yang ke-40 tahun. Oh ngono nak? Ya. Uga putrane papat lan menantu papat lan cucu ana 6 wis diparingi berkah saka Gusti Allah, putrane wis do mentas kabeh. Oh ngono. Heeh. Putrane sapa wae? Panjen Mbak Deni Cahyaning Tias SPD sing wis kelakon didhawuh dening Mas Indro Tri Cahyono. Oh ngono. Wis mentas. Ya heeh. Diparingi putra, putune panjenengane Mbah Supardi. Ya. Angka 1 Aura Ratna Arum Sari, angka 2 Ahmad Zaki Bagus Nugroho, angka 3 Andin Jelita Nur Aini. Ya. Putra sing angka 2 panjenengane Mbak Devi Dwi Retnani SPD. Ya, dawuh kelawan Mas Effendi SH. Ya, gadah putra, putune panjenengane Mbah Supardi. Ya. Mas Raditya Sakti Haji Nur Muhammad saha Fauji Akbar Luhung Pambudi. Oh ya. Terus putra sing angka 3. Putra sing angka 3 Mas Januar Satria Wibowo sing dawuh kelawan Mbak Evika Rahma Fitriani ingkang gadah putra Evalia Anka Kaila Faran. Ya ya. Sing angka 4 menjane Ardina Nur Kusuma AMD. Ngono. Wis dawuh kelawan Dimas Aditya Arganata SM. Oh ngono. Ya. Ya yang iki urung diparingi putra urung. Muga-muga ndang nyusul Mbak Yunin ndang nyusul Mase ndang diparingi putra golek kencana kang bisa tata jalma wekasane bisa kangge srana nutukake marang sejarah. Oh ya ya ngono ya iki intine bengi iki kuwi. Heeh. Intine bengi iki kuwi no. Ya ya. Anggone dipercaya dening para marga masyarakat ana ing Bangsongan. Kuwi sangat bersyukur beliaunya setelah mengabdi menjadi PNS utawa pegawai negeri utawa guru selesai purna nggone pensiun nggone dadi pegawai negeri diangkat dening para masyarakat ya sehingga dadi kepala desa iki sangat disyukuri oleh panjenengane Pak Supardi. Oh ngono. Mula bengi iki wayangan ya dalange tidak mau kelain hati ya mergo ya wis rampung masyarakat kene karo aku ya wis suwe lek serampung ya ngono. Awake dhewe kang tinuju. Dadi insyaallah nek ora kleru taun iki Bangsongan iki wayangan wis ping pindho iki no. Oh ngono ya. Bersih desa wingi tanggal 31 Agustus ya wayangan ana ing Bali Desa Bangsongan. Nyuwun pangapunten nalika 31 Agustus kula mboten saged sowan barengan apa ora lho wong ora ditanggap kok. Oh. Mosok ya arep mara rene unuk-unuk Pak kula mang tanggap ya isin aku. Oh ngono ya ya iya. Wah ngestoke dak. Lah wekasane kanggo srana nambani kangene para marga masyarakat ya ing dina iki awake dhewe tinimbalan marak sowan bareng karo anak wedok Niken Salindri. Wah ngono ya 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 ngestake dawuh. Ya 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 ya. Panjenengane ngasta kepala desa insyaallah baru 1 periode ketambahan 2 tahun ya. Ning nyatane potensi luar biasa. Oh ngono. Yang dihasilkan nalika panjenengane ngasta dadi kepala desa ya. Oh, prestasinya juga luar biasa. Iso menang lomba pengolahan sampah menjadi barang siap pakai juara 1 no. Oh, ngono. Lomba kebersihan lingkungan juara 2 tingkat kabupaten. Lomba semarak kemerdekaan juara 1 tingkat kabupaten. Lomba PKK juara 2 tingkat kabupaten. Lomba desa juara 3 dari 343 desa sekabupaten Kediri. Wow, wah. Prestasinya sing diukir kaya ngono. Layak masyarakat oneng Bangsongan tresno karo Mas Supardi luar biasa. Luar biasa.
Tur bengi iki diloske nduk syukuran Pak Supardi. Heeh. Aku ngerti dhewe mau, sapa wae kok luwe ora mikir kuwi wong desa kene wong desa liya kon langsung mlebu kon mangan njupuk dhewe rasah bayar. Oh, heeh. Wis panganan apa enek iki mang? Ya, iya. Rasa syukure kaya ngono ya ngrasa syukur. Heeh. Pak insyaallah jenenge wong sedekah kaya ngene iki ora lokak bakale kebak, ora rubuh tetep bakal kukuh. Ya. Ora dadi melarat ming malah saya meningkat sing dadi rezekine. Oh ngono ya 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 ah 2 tahun iki disyukuri temenanan. Heeh. Kaya ngene iki lho. Lurah-lurah sak Bangsongan pura meri karo Pak Lurah Supardi. Lah ya. Pak Lurah Supardi gelem 2 tahun syukuran wayangan kok liyane do diam-diam saja. Ngono ya ya mungkin ya urung. Mungkin ya urung. Yo ndonga bebarengan no. Ndonga bebarengan. Coba jenengane Pak Sumardi sembah nuwun, Pak Sumardi SPD. Ya. Soho Ibu, ya Irnaningsih SPD. Ya. Lan kabeh Brayut Agung ing mampantun ing dalem mriki. Sasampunipun ngamontenaken pagelaran dalu menika mugi tansah pinardawa ing kamulyan, tetep dipun paringi berkah nikmat sehat, nehat panjang umur, dipun paringi rejeki ing kathah melimpah tur tekebak barokah, putra putrine lan putune dadya soleh lan solekah. Ya amin Allahumma amin. Ya Allahumma sholli wa sallim sayyidina joget mau berdiri kita duit tari diri pembeleng so, pamundut.
regane wong tuwa ki nek nyawang putra-putrane wis padha mandiring pribadi utawa mandiri ya Yung. Heeh. Pancen kaya ngono kuwi nok. Ya, wong tuwa ning anak kuwi duwe kewajiban kaya dene Pak Supardi saha Ibu Irnaningsih SPD. Ya. Ya wong tuwa kabeh duwe kewajiban nek duwe anak kuwi digedhekne. Nek wis gedhe di sekolahne sak pinter-pintere, nek wis ngancik dewasa dirabekke. Nek wis ngrabekne anak kuwi tegese wis gugur kewajibane anak bisa mandiring pribadi utawa mandiri. Ya yang nyatane putra-putra saka penjane Mbak Supardi iki wis mandiri kabeh. Heeh. Wis karek ungkang-ungkang labuh ning masyarakat, melayani masyarakat bangsongan, ngayomi ya. Karo momong putu ndedawa yuswa. Wah ngono ya Yung. Iya, wah jan luar biasa ya, luar biasa. Mula panjenengane sangat bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Gusti Allah Subhanahu wa taala digelar wayangan sing kaya ngene iki nok. Oh ngono ya. Ya Yung ya. Heeh, ya. Saiki wancine hiburan. Oh ngono. Heeh. Sing buka di season hiburan kuwi sapa? Ya anak wedok sik nok, sing klasik sik aku nyuwun jineman apa lah sing alus karo lenggah wae. Ya heeh, engko perkara lagu-lagu liyane engko karo jumeneng lek ana musike. Oh ngono iki karo lenggah gen istirahat ya Yung. Heeh, gen istirahat sik mesake. Iki mau bareng isak wis tanggapan campur sari mayang kara. Ya ana ing Jombang langsung bar gletak langsung rene. Oh ngono. Heeh. Mongko isuk mau sekolah. Ya, sesuk-isuk kudu sekolah. Ya, sore kudu nyambut gawe tekan bengi tekan esuk. Ya, heeh. Sawengi ronggon ngene iki duwite ndahne niken Salindri. Domongi kok. Kira-kira arep golekne adah duwite Salindri iki kangelan kira-kira. Wah, ngono. Saking akeh kur ya ora tau leren. Wah, ngono. Ki aku krungu kabar jare mbangun omah, Nduk. Heeh. Kula, Pak. Heeh. Nggih. Masyaallah. Cak samono wis mbangun omah. Aku mbiyen ki rabi karo mbokmu ki blas rong gablek omah lho, Nduk. Nggih mboten apa kan berjuang bareng-bareng. Heeh, bener. Mula aku karo mbokmu ki aku wedi mergo sing tak jak bareng rekoso ki ya butuhi kae. Nggih. Sebelahmu ki lho, mbokmu. Nggih, Pak. Heeh, aku dadi serawani karo nek karo mbokmu ki serawani nyembah aku. Berarti suami takut istri. Loh, ora kok takut istri ki enggak. Ya anu lah, piye ya menjaga gitu loh, Nduk. Ya harus dong, Pak. Aku aku cik pacaran. Aku omong takok ibumu, kere aku cikan. Mobil ki lho sing dandakne ya mbokmu kuwi sing iseni bengi ya kuwi gek kuwi sedan towek ngono modele. Dingge mlaku sekilo ki bane arep cepot. Kuwi sing dandakne ya mbokmu kuwi kaya ngono kuwi rekas aku karo mbok dhisik. Nggih, alhamdulillah itu namanya pasangan yang sejati. Iya, susah seneng itu dilakoni bareng-bareng gitu, Pak. Bener. Saiki ngugarek ngunduwe, Pak. Berarti jenengan riyen kan mobilnya kan tasik sedan etek-etek. Lah sakniki lan jenengan nggih pun gadah Velfire. Alphard. Alah. Pun gadah bis. Heeh. Bis tapi trocoh nduk bis iki. Sekali-kali golek tanggapan meluwo bise Pak Kangko sing rupane abang tulisane Dwijo Laras Indonesia. Kuwi ketika musim udan ya to. Yoga ki munggah ning bis kuwi wis sangu mantol. Ketika udan bres lak kaya udane dadi mantolan kae. Nila to, Pak. Heeh. Lah jenengan malah ngengken kula Ngopo? kok enggak dikei kualitas yang terbaik kok malah ken udan-udan ning nggone jero bis. Loh, sensasine kanca-kanca ngono tak tari tak tukokne bis anyar ora gelem. Ya wis ndak apa-apa, kapan-kapan tak bareng Dwijo Laras. Domong ya. Ning engko jejerku kudu Mas Ardi ya, Pak. Oh iya. Nek pamane udan ki iso
Apa hujan-hujan bersama. Sensasi. Oh, tenan kok kanca-kanca ki lho seksine kabeh ki lho cek anu. Oh, bis iki tak dol tak tukoni anyar. Oh, mboten sah. Ini ki mawon pun iki. Bis sak dunia sing enek sing iso ngeten iki ajaib ya mung Dwija Laras Indonesia. Alah nggih mboten apa-apa, Pak. Riyen Mayangkara nggih ngoten niku, Pak. Apa iya? Babate pertama Mayangkara niku nggih ngoten niku. Heeh. Gadah helep to. Helep, Helepe niku warnane ijo. Ijo. Nggih metu air terjune ngoten niku. Heeh, iya. Nggih asene mboten kenging, Pak nggih niku wis dugipun dipun. Oh, panas no ya. Nggih. Heeh. Asine iki kena nduk lek anu Dwija Laras Indonesia. Lah ketika AC mati, ngerti ra? Mboten. Wah, kanca-kanca lek AC lek mesti enek trouble to. Nggih. Lek AC mati iki do nyetori bareng di dalam bis seperti di neraka. Ngono kuwi. Ngono kuwi lek do nyetori. iki Gek bareng sak rombongan tak delok kabeh. Terus tak jawab sitok-sitok. Anu tak jawab sitok-sitok. Pripun? Nek pengen adem bisi lebokno Indomaret. Ya sisan ngono aku. Ya wis kepengalaman nek awakmu saiki kaya ngono ki bapak ki wis ora kaget. Mergo kowe wis cilik ki wis mlunggah ning panggunge wayang. Nggih, Pak. Saiki kaya dene sinden sing sapa to? Wong sak dunia ki sing ora ngerti karo Niken Salindri. Aku ki melu bangga lho Nok Cahayu. Nggih, Melu Pak. bangga. Kula nggih nderek bunga saged nderek Dwija Laras sakniki nek riyen kan dereng saged napa nderek Dwija Laras to. Heeh. Alhamdulillah saged dadi krune sakniki. Wah, dadi kru tetap ya. Kowe ya seragame padha ya? Iya. Ya gur wayangan Dwija Laras tok lho sing seragame padha iki aku, Pak. Domongi kok. Nyapa kok iso ngono nyapa, Nduk? Memprioritaskan. Heeh. Artinya kalau memprioritaskan kan berarti kan sayang, Pak. Iya, betul. Berarti kan saking sayange kula kalih panjenengan kalih Bu Dwi sampai kula rewangi niki kan asine kan saderenge limbukan kula kan pun dugi to. Iya. Pun damel kebaya warna ijo. Heeh, ijo. Asine niku. Terus kula niku pengen seragam nggih pun kula seragam. Seragam padha plek. Wah, Jan. Ki wis seragam ngene iki jenenge rombongan ki kudune bayarane ya padha karo sinden-sinden liyane. Padha, Pak. Enggak padha ya kuwi? Ndak padha, Pak. Ndak padha, Pak. Protes ae. Wah, ning sepanduke tulisane bintang tamu kok. Oh iya. Kudune iki pomo kowe seragam beda ki ya ora apa-apa kok, Nduk. Ning saka tresnamu karo ibumu, tresnamu karo Dwija Laras Indonesia, kowe gelem seragam, gelem padha karo kancane. Mula kanca-kanca tepuk tangan buat Niken Salindri yang luar biasa. Nah, makasih ya Nok Cahayu. Nggih, Pak. Ya, tenan muga-muga omahmu ndang dadi. Sok nek kowe omahmu dadi muagong magrong, wong lanang arep rabi karo kowe utawa rabi karo kowe mesti mikir sik lek arep nakal. Wah, bojo kowe wis duwe omah duwe kaya ngene lek arep nakal. Alhamdulillah niku rumah yang keempat, Pak. Wah, omahmu wis papat. Nggih. Masalah kancaku ki rumah sitok irung duwe lho. Iya, rumah sitok. Sertifikat iki ning kadol, ning anu ning bank. Ya. Rumah keempat ya, Nok. Nggih. Luar biasa. Senengno wong tuamu, senengno awakmu, senengno keluargamu. Sakwise kuwi nyenengke wong sakmene mbiyen. Nggih. Kowe nembang klasik apa? Manut aku. Jineman apa Jineman terserah. nggih, Pak. Jineman apa? Jineman gendro. Gendro oke. Nah, gendro. Jineman gendro ora apa-apa. Gendro karo sapa? Gendro ki gelut lho. Heeh. Gendro ki gelut utawa biasa. Gendroe gelut to? Iya, patu. Patu karo sapa? Lah iya ora nek musuhe kok ya kan. Patu karo Pak Dalang. Ayo, ora apa-apa. Dalang Kangko. Dalang angko ae. Rasa patu karo dalang liyane. Iki ayo nembang. Nek tekan ngendi-ngendi. Ya. Karwana tamanda raka Gesekno. Iki enek sing lungguh iki kancamu. nggih niku Ayo, rencang kula SMP. Kula SMP 6, niki SMP 8. Ning nggih sami-sami Kediri riyen
nate lomba niku bareng Lomba? nggih kalih niki. Oh, sapa jenenge? Lomba pedalangan. Jenenge sama lali aku. Sapa jenengmu? Karo kancane kok lali. Kenanga, Pak. Kenanga, Iya. arep muni gerhana aku. Kenanga bae. Ah iya. Engko kan nembang ya iki kan. Dadi lomba dalang apa lomba nembang apa lomba maca pat? Lomba enten dalang bocah, festival dalang bocah niku lho, Pak. Lho, Terus awakmu yo ndalang berarti. boten kula dadi sindene. Oh, dadi sindene to. Nggih, kalih napa? Sing ngresiki terop. Heeh, sik tak takonane sik. Sapa mau? Nggih, kula kenanga, Pak. Kenanga. Nggih. Koncone sak baraan iki Salindri. Nggih, satu baraan. Sak baraan biyen sampean dalang. Boten. Terus Sami kula nggih. nyinden padha nyindeni. Nggih, sami. Kusung genjot, Pak. Kenanga yo. Awakmu kok mripate sipit apa keturunan Cina? Boten. Oh, tak kira keturunane Nyang Pekju. Nah, mengko nembang ya ana kenanga. Nggih, Pak. Nah, mau lak melu nembang ning kene sore mau to? Nggih. Wah, jangan Kediri rumah saku anggar metu ki sinden mesti apik-apik. Ana Niken Salindri, ana terus apa Lintang Kairo, ana iki. Wah, Enten sinden sing sae malih, Pak. sapa? Putri Patricia. Sapa kuwi? Oh, alah Putri to. Putri kae penyanyi kamar mandi nek kae. Ya. Ya. Yo, diteruske sik. Ya, kaya ngono. Kula ngerpek nggih, Pak. Ora apa-apa. Ilaske wae. Ya. Dibuktikan ke khalayak rame bahwasanya Niken Salindri ora mung lagu-lagu saiki utawa lagu-lagu sing berbau musik ning nyatane klasik barang dipangan. Oh, ngono ya. Ganti lanjutke sik. Nah, ya nak. Mikir wae
kena wes ayo gandengan kanca saiki rasaku suka ngotot serna tanpa perlu mongkang pindo grubek so Dwi Laras Indonesia, sekali lagi tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh, ngono. Kabeh iki do ngerti isane Niken Salindri iki meni bangsa lagu bangsa lestari, lamunan sigar. Ya, terus lagu apa kae Lintang Alian. Oh, ngono. Lintang Asmara. Lah iya, asmarane ra ketekan terus alian golek asmara liyane. Ya. Oh, iya. Iya iki lho. Pancen sengaja aku kepengin nodi sepira kewasisane, sepira kepinterane, perbendarane lelagon. Ya nyatane kon jineman gendro ya. Iso teman. Heeh. Ya masku dhewe kok. Oh iya, pon duwe. Ayo, luar biasa. Ya, Yo, jaturi jumeneng disupati cara gamelan Bali, Jo. Yo, mari berdiri. Niken Salindri, yuk. Kanca-kanca anu nduk Ken. Kanca-kanca Dwi Laras Indonesia malam hari ini jangkep komplit-plit ora ana sing pamit. Iya. Alhamdulillah iso ngabiantara sowan iso nabuh awakmu secara maksimal. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Niki acarane napa to, Pak? Loh, syukuran. Penyerane Pak Supardi. Nggih. Dalem kae. Ya lak salin yo ngene Pak Supardi to. Nggih. Kuwi Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa ana ing bangsongan kene. Kuwi lak entuk tambahan masa jabatan 2 tahun. Oh. Nah, disyukuri. Alhamdulillah. Nah, karo putra-putrane wis mentas kabeh. Ngaten. Putra-putrane wis mentas kabeh dan ulang tahun perkawinan yang ke-40 karo ibu. Oh, ngaten. Alhamdulillah kurang 10 tahun lagi adalah pernikahan emas. Jadi harus nanggap lagi. Ya, aja kuwatir beliau nyaki seneng lan tresna kelawan budaya kok. Nggih. Ya. Iki sing disuwun yang pertama lagune ya kuwi Podang Kuning utawa Gubuk Asmara. Nggih, Pak. Ya. Ora kesel ana? Mboten. Ora. Niki kula mengke lho sampai gara-gara. Loh, tenane. Nggih. Eleh. Eleh takin. Gayamu. Ya. Ya sak penakmu lek menyambut gawe sak penakmu lek karo bapakmu Anom Dwija Kingkong. Ya. Anom Dwija Kingkong. Lho enek sing ngono e. Enek sing nyebut ngono lek nyiarke iki tiwas dirungokne wong bilang-bilang malam hari ini kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon sesaji Rajasaya dengan dalang kondang dari Karanganyar Jawa Tengah. Inilah dia Ki Anom Dwija Kingkong. Penak, Pak. Penak. Penak piye? Nggih penak enak kingkonge. Sing bener ki kangko mung salah penulisane. Ya. Yo dibawani sik ya. Nggih. Ya. Dek, saya gedhi anak kowe nak. Nggih, Kuwi Pak. anune sapa kebayake sapa dienggo kok iso teplek pas sapa? Niki bayake Baru nyetak. Baru nyetak langsung dienggo nggo awakmu. Iya. Sembuh. Tumbas ning pasar sayur.
Apa gak ning pasar hewan ae, pasar sayur. Kok iso teplek ning awakmu kok iso teplek ngono lho, pas ngono lho, kaya Lah nggih diukur. nggih mboten nyekeng lho niki Ora Pak. nyekeng ya. Nggih, pancen ya jodoh, Pak. Heeh, ya. Kowe mau digawakne apa karo ibumu? Napa? Jare ati paling apa? Perfume. Perfume. Iya. Wah iya. Perfumnya 2. Dua. Iya, itu mahal loh, Pak, limited edition loh. Itu. Wis tok ora usah mikir perkara larang karo murah. Bakune kowe njaluk apa kok bapak karo ibumu iso nuruti tak tukokke. Wis tok. Yang penting ora njaluk mobil. 1.000-an, Pak. Ora apa-apa. Lah sing nganggo kowe dikira larang. Ndak, Pak, ancen mahal tenanan Iya. iki. Ya ndang bawa. Karo nyawang yogane Pak Kangko sing disawang sing ditujani iki. Nanang, Pak. Oh nanang to. Oh iya. Sinebut. Loh, nggih to, Pak. Salah no. Salah. Oh, padang kuning. Nadyan wujude mung peksi kok sinebut. Warep Sri Huning apa piye? nggak Pikiranmu sik, pikiranmu fokus nyandi ki mau ayo. Nanang, Pak. Pikiranmu nyandi-nyandi kok meniki. Mas Ardi. Nanang, Pak. Oh iya. Nadyan wujud temong paksi. Pengumuman untuk konco-konco di Jolaras Indonesia, tolong ini pada saat limbuhan masker yang dipakai harus dilepas. Nah, masker yang dipakai harus dilepas. Ayo. Tanpa dikecualikan. Tanpa kecuali dilepas sendiri atau dilepas oleh Dilepaskan. Niken Salindri. Nah, kuwi kon milih. Wes. So ngono lho Pak, Dek tertekan lho Pak engko malih ra gelem melokne. Engko tanggal 15 ndak gelem melokne lho. Ya gen ajar kendel kok. Guyang-guyu terus jae. Karo misuh-misuh bajirat. Kabare sakniki pun jomblo, Pak. Mas Ardi. Heeh, wis jomblo alhamdulillah. Ayo Mbok, aku mau informasi kok buke lho. Ya. Nanong. Neng kayan lor wingi Ardi ora mangkat mergo kuwi 40-an budene nduk Ken. Oh ngaten. Bukan masalah apa-apa. Kula kinten nek nganu wedi kalih kula. Boten. Sampeyan iki ora medeni kok. Ngangeni. Lah. Heeh. Kuwi trambuh Pak. Halo manis nang sam Tanggal 14 kamu di Surabaya to, No? Nggih. Ora usah mulih. Mboten, Pak. Ora usah mulih engko Pak Kangko tanggal 14 ning Nganjuk, 12 ning Surabaya. Engko awan tang itu. Belanja. Kita belanja ya. Iya. Ya, kita 15 siang kita belanja di Surabaya. Melaku-melaku bareng engko bengi tanggapan. Nah. Siap, Pak. Ngene ya, Nak. Engko anu kencan karo ibumu hotele ning. Nginep teng hotel kono lah. Heeh, engko anu koling karo mbokmu. Oh iya, Pak. Heeh. Lampemu. Engko awan dolan-dolan genti ngono awake dhewe ya golek hiburan genti kan. Nggih
no, Ketika Pak. ada waktu iki golek hiburan gendi. Harus Heeh. harus menghabiskan uang puluhan juta. Ya. Iya. Goleki si podang pito. Gede barang teko. Iya. Nano Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo aku menyimak nduk niken setiap pentas wayang kulit ya campur sari kok mesti ora tau enek kendune semangatmu to no. Kuwi apa jenenge rahasiane apa to nduk Ken? Mongko awan bengi sore kuwi ora leren lho kok iso semangat terus ki jamune apa? Lah ngoten niku kula nggenten pertanyaan kagem panjenengan lan jenengan ngoten niku lho wayangan sedina utuh ngoten niku mboten kesel niku jamune napa Pak? Lah iki kok malah balik ning aku ki piye? Lah sebagai orang yang sesama seni kan harusnya kan sama-sama juga jamune. Hei, iki Jenengan jamune napa? Iso tak jawab. Napa? Pengopo sebabnya aku setiap malam terus semangat. Mergo ini adalah ada tanggung jawab yang besar dari dalang atau seniman ketika diundang oleh orang yang membutuhkan kita. Oh ngoten. Heeh. Berarti- Iki dayane kekuataning duit. Nah, iya. Berarti Ora mung duit tok ning tanggung jawab yang besar. jawabannya jenengan niku wau tanggung jawab yang besar Tanggung jawab. karena menghasilkan duit. Heeh, mergo ada kepercayaan dari penanggap. Wi, jawab aku. Jawabmu padha ra karo aku? Sami. Padha. Mergo nek duit ya kuwi mau Pak semangat. Nek pokoke lek duite wis entek sik ngono kae mesti aku lemes Pak. Jenengan titeni. Iya, iya. Nek ngene iki kan semangat to Pak. Semangat, iya. Nggih sale duite cek digawa sapa mau? Asistene Ibu Dwi wae lho. Ya, terus sing nonton sing mirsani kaya ngene kae ya kudu Nggih, tetep semangat. alhamdulillah lho Pak, Apapun yang kuwata terjadi. lho Pak. Dugi mriko lho Pak. Lah iya kae lho masyaallah. Masya Allah. Nggih, nggih, nggih. Kalau mau sampun ndongaken apa dereng to? Durung no, dungakne sing kagungan dalem Pak Supardi SPD Pak saha Supardi. Ibu Ernaningsih SPD. Dungakne sing kagungan Tuku dalem. wedi diadai tampah. Apa kuwi? Bapak Supardi mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Nah, Ibu Ernaningsih, ayo ya didungakne. Bu Ernaningsih, berarti Ah. sih Pak. Ya. Tuku. Oh ya. Ngombe banyu putih ning sanding sumur. Artinya Ibu Ernaningsih mugi-mugi panjang umur. amin. Nah, nggih. Sinten malih, Pak? Wong desa Bangsongan. Ayo, wong sak desa. Bangsongan. Nonton barongan Heeh. ning cedek sawah. Terus Mugi-mugi warga Bangsongan berkah barokah. amin. Amin. Luar biasa iki sing jenenge seni iki ndongakne ya nganggo parian. Nggih, Pak. Oh, ya. Ngestoke dawuh. Kangko, Turu. kangko. Sik aku tak ndongakne gendi. Turu ning Sorlungan kuwi suasanane peteng. Nggih. Wong wedok Bangsongan muga-muga meteng bareng. Astagfirullah. Itu tidak boleh Tidak ya boleh, Pak ya. Jangan ya Pak ya. Engko bidane lek kaget piye Pak? Lah iya. Nenek nandangi piye terus ada meteng bareng. Lah ya masal no malian ya. Iya. Kowe ndongakne aku apa, Jasa? Dwija Kangko. Ah. Pak Kangko. Ya. Mangan nongko ning cedeke sumur.
Bapak Dwijo Kangko mugi-mugi sehat selamat wilujeng barokah panjang umur, mugi-mugi tambah sayang, tambah laris, tambah sukses, tambah segalanya. Kok dawa men. Ya. Nggih. Neng kalen sambil mangan tebu. Cakep. Nduk niken sehat selalu. Amin. Bapak tahun ngarep ulang tahun. Tahun Ngadu apa? Bulan Bulan Oktober toh ya. Bulan ngarep, bulan ngarep toh, Ah, Pak. iya. Ket mau lho Pak jenengan nek ngomong kok klera-kleru jane napa to, Pak? Ora. Adakah masalah yang jenengan pendam? Enggak ada. Ya. Oke. Insya Allah engko wayangan nok ning omah nok Cahayu. Teng omahku lho. Ning omahku kono lho. Ning omahku kono. Siji. Ya, tanggal 9 Oktober kuwi ngiras pantes ulang tahune Bu Dwi tanggal 10-e. 9 Oktober nggih Pak, mengke kula nyusul Ya. insyaallah. Ah, ya. Kalih keluarga. Ya. Ah, iya nak. Lagune apa ki mau? Udang kuning ya? Nggih. Udang kuning. Sing pertama digarap langgam utawa badut. Ya. Sing kedua digarap samboyo. Yo gendangnya disiapke. Nah, ya. Coba kayak apa? Yuk buka celuk Cahayu. Iso awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran hang golek isih tak sayang. Mabang midar anggonku goleki narang rasa desa wangi.
ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang midarangganku galei nara krasa esok wangi Padang andudut hati keprana ora mandati kesan saya tak terus ranani sepi katulu Go, bacutno Gubuk asmara pamundute Karo Chandra ngadeg kaya Ndra Diri musuh Cilacap
Bayu Kahayu Australia. Terima kasih Ibu. Lambene aja bengok-bengok. Ini apa? Saking semangat. Tapi tandanya semangat ya kita Ya. ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung natok. Digelundung nai apa? Ya digelundung nak kayak gitu kan dewek kayak bal. Ih, lek omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Ken? Kuwi cah ngendi mula omongane rak beda karo kowe. Kuwi cah Cilacap cah Iya, ngapa kalau kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang halus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong kayak kianane lah ya kan ya. Dewek kan kayak bal tadi gak digerundung natok kayak gue maksudnya. Iya, kalau nyek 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 nyek. Lah ngomong ini nyek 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 nyek. Kayak pite apa? Ya wes seperti itu. Karena itu ya dari ngapak itu tadi. Sudah menjadi ciri khasnya. Ciri ya? khasnya. Kon ngomong alus kaya awakmu ya ora iso. Nek carane kono misuh ki apa? Ah? Misuh. Kesu jengkel. Kesu. Kesu. Kesu ki apa? Oh, nesu. Kesu ya gue. Nek pomone jancuk iku nek kono niku apa bahasane? Apa ya? Enek ora kono misuh cara kono enek ora Jan? Kowe rong tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enek ora? Yang kepriwes ya. Enggak enek ya. Kepriwes ya kan ya nyong langsung bres gue sih ora ngomong-ngomongan. Jadi umpamanya musuhnya nyong nanang kayak picek ya umpamanya ya musuhku. Dia tuh bukan picek. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya nana musuh langsung dibres kayak gue pak, Oh, langsung gitu. didomai sekayange. Oh, langsung didoni yo. Ya paling celeng kayak gue. Oh, misuhe celeng berarti. Oh, nek celeng ki ndak anu ya, Pak, ndak kasar ya ning. Ora kene. kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh nek ngene nyong ana mbak, tapi jenenge gue ebek. Ebek. Ora medeni blas ya. Tapi nang kana kayak kue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, Nang ebek. ngene nyong. Nang Iya, kene jenenge apa? Ndadi barang. Iya mendem. Tuh, Babit kayak kae. Kudu mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki ndadi ra. Lah ya- Dadi ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kelebon demit mbok. Iya, Lah ya Mbak. mendem babit. Loh, Mendem babit. kudu mendem ki ngombe. Gangel banget ayu-ayu jan. Lah ya nang ngene nyong mendem babit. Jenenge sampean iki jane sapa ta? Chandra. Chandra apa Ayu. Nyong? Chandra apa Nyong? Ya ya nyong Chandra maksudnya. Nyong jenenge nyong. Berarti Chandra. akan nyeluke sampean kan berarti Nyong. Ya ora nyong. Ya Chandra. Jenengku. Lah ngono kok sampean ngomong Nyong? Nyong gue aku. Lah ya berarti jenenge sampean Nyong. Kok angel men to wong kino? Mas aku ki gak omong kok. Bene. Ben aja dipisah, Ben. Angel, Pak. Lah ya bener to, Pak. Jare
Maksudnya ini lho Nek, kan. Nek nyong ki aku, nek kowe ki Lho, Rika. jenengan kangkon apa nyong? Waduh, apa dewek sing tua ngalah ya, Pak? Wong angel Iya. banget bocah ki ya. Nek kowe ki Rika. Heeh, Lho, nek kowe kula Rika. niken. Kula niken sanes Rika. Lek Rika ning nggenku ki gendeng. Wonge. Ndak terselamatkan. Iki ora terselamatkan dia. Ora. Kowe Rika nyong. Kak aku niken. Ya wis lah niken ya kenal lah. Ya. Ya wis nyong diceluk nyong ya ora apa-apa, Pak. Nyong anu wis tua sih dadi ngalah bae deh. Oh iya, ngalah karo sing nom ya. Ora mergo tuwek enome. Apa? Sing waras ngalah ngono. Ya, Aku ki wis arep rumangsa ngomong gendeng kok. Arep ngomong kaya gue. Ah, ya. Gen iki kan yo gen rotok paham bahwasanya apa jenenge bahasa ngapak iki kayak kowe. Kayak kie Mbak Ken. Kayak kie, kayak kie. Niken gue kelahiran kene bae ya. Iya. Sampean Kediri kene, Mbok. Iya, heeh. Anune apa? Makanan khas kene apa? Pecel. Hah? Tumpang. Heeh. Tumpang ke tempe bosok diolah. Ya Allah. Iya makanya wong Kediri ki sehat-sehat makanane sing bosok-bosok ngono kuwi. Masa tempe bosok dijangan? Iya, Ora tambene mencret? Tuh, masuk rek malahan. Saking kepedesene kuwi. Pancen nek tumpang ki dimasak saka tempe bosok. Bosok. Nggonmu enek ora? Ngapak kono. Gone nyong sing bosok-bosok dibuang lah, masa ya kene dipangan bae apa ora mencret? Berarti ndak kreatif kuwi. Ya kurang sih pancen ning kene kekreatifan lah bosok enggakne tapi enak. Enak, nemen lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri tuh nasi tumpang, pecel, terus Lawuhe apa lawuhe? lawuhe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak kene ana tempe. Enak. Oh tempene amba-amba apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti Tipis, tempene tipis. wong Kediri cucut ya. Kene iki sing gedhe ki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, kuning. Tahune gede ya. Heeh. Nah ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, Ora enak enak tempe kene. keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi Kediri. nek ning ngene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Uduk tempe. Hop. Bahasane kono ki coba anjen ngapak iki metu keri-kerin metukane sithik ngono kuwi. Oh, Dadi enggak saru, metukane sithik keri-kerine. Mbok ngono. Mbok ya mbok ngono kuwi. oh, mbok ya artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turu. Lah, percaya apa ora? Kuwi bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh kan. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ero, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. Lah iya to Pak, jenenge lawuh lho Pak. Kadang kan ya nek sing ciut nek sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Oh, Ngono pikirane iya. Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya. Lha kene iki sing kondang tahune, tahu takwa. Taune. Lah nggonmu sing kondang apane? Tempene, Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli Mbak Niken. Wah, Ora budak. masa nek ning kene disempaki. Hei. Ambemu. Anu maksudnya bakule Pak. Bakule mesti sempak. Ardi nganti guyu kan. Ardi guyu lho, Ken. Ya Allah. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cawet. Jane Niken tau nang Banyumas ora jane. Ora tau. Mulane ora tempene kana kuwi dikemuli jenenge tempe mendoan Mbak. Kuwi mesti lara kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan. Ya pancen kaya mule lah. Apa iso timbasane Ya wis, tempe-tempe. Masukin. Yo. Habisin. Yo. Catatan sansane
kusik aja lungguh sikik. Ya. Iki awakmu yo gen tambah pengalaman, Ken. Kenapa, Pak? Ya perkara kuwi mau, perkara bahasa ngapak kuwi mau. Tapi aku wis mau aku bahas tempe. Ora tempe iki, wis ora tempe meneh. Bosen aku mangga tempe Sing tempe. dibahas kecuali panganan apa jenenge kuwi lek ngarani lek cara ngene Chandra kuwi ngapak kuwi. Kuwi lek cara kene lek telo. Nggih. Lek cara nggonmu apa? Tela. Budin. Oh, Kok beda to. budin? Wong kene pada nandur budin ora ibu-ibu? Ora, ning kene nandure gote. Waduh, apa maning gue? Gote ya telo kuwi. Oh berarti manggone nang jero kan? Iya, Manggone gaplek. nang jero nek didudut ireng, melenos-melenos. Ndak coklat. Wow. Ya coklat. kene coklat. Kene Telo telo. warnane coklat lho, Pak. Iya, heeh. Nek nggonmu ireng. Ireng, Pak. Lemahe masalahe lemahe beda. Iya paling. Mesti Oh. lemah Terus nek teles. digodhog nang kene gue budine gue kacel apa mempur? Apa kaceli? Kacel ki atos. Kan gue takon nek digodhog kacel apa mempur? Nek digodhog Budine. empuk. Oh, berarti mempur, berarti Empuk lemah jeru. main. Berarti lemahnya main kan? Apa lemahnya, Pak? Lemahnya main. Main. Heeh. Heeh. Soalnya mempur budine. Kadang kertuan barang, kadang yang ngeslot ngono kae lemah. Waduh. Jare main. Ya main kayak apik. Apik, lemah apik. Kudu apik, nek ndak apik ndak dadi. Iya, nek nang ngene nyong kadang-kadang kacel sih. Kacel. Heeh. Kacel ki apa? Atos. Oh, Atos. atos kuwi gorone lemah. Lemahnya ora main kayaknya lho. Kurang banyu. Iya paling Kurang banyu ya? Kurang teles lah iku. Oh, sama nek baper teloan ngerti ya. Ngerti nyong. Berarti ning kono iki nandur telo ning sawah. Ya nang Blumbang barang kadang-kadang. Oh, ning Blumbang. Kuwi nandur telo apa ngingui lele ning Blumbang. Nang pinggir Blumbang, pinggir Galengan barang. Oh, kayak kowe. Tapi masuk telone kono ireng-ireng. Ireng-ireng mbak, nek ditutut tuing langsung ireng kasar. Ndak tahu skincarean kayak garai. Boleh ngarani kates apa jan nggonmu jan? Gandul. Gak gandul. Kon duwe gandul ora nang omah? Nandur gandul ora? Ndak duwe gandul, tapi ngene mbakku gandul-gandul. Gen paham nek cara Indonesia iki berbeda-beda namanya setiap Iya. tempat. Nek cara kono kates ki, nek cara kene kates, cara kono ki gandul. Gandul. Nek kene telo utawa tela, nek kono ki budin. Heeh. Budin. Budin. Nek kene nongko nek kono apa? Nangka, Pak. Oh, nangka. Oh, hanya beda A-nya artikulasinya ya. Iya. Iya. Ya Oh, karepe iya. pada lah kayak gue. Nek kates Gandul, Gandul. nongko, nangka, nek kates nongko tok. gandul-gandul nang katok. Nah, ya wis tekan semono ya. Tekan semono hop. Wis. Nang apa? Katae sinten, Pak? Hah? Katae sinten? Lah ya Apa nang nih? katok kowe tegese nangka mung nangka kayak gue. Kates-kates mung nongko. Gandule nganu kan ternyata anu ya warga Kediri luar biasa ya antusiasnya ya. Iya. Akeh banget sing nonton sing pada obong-obong congor ya akeh. Alhamdulillah. Kok iso abang-abang congor lah ya, congore lah ya. Kobong nang wingko. Iki salah paham meneh to iki. Salah paham. Bikin salah paham terus karo nyong. Kayak kapan-kapan dolan menggonku ya dadi ngerti obong-obong Saiki kamu pindah Solo kok. Obong-obong congor kuwi kan, udut. heeh, akeh sing pada obong-obong congor Abang congor ki udut. karo ngopi nggo cagak lek kayak gue. Oh, ngono. Nek pemane wong hamil ki ning gone kono ya. Doboli kan. Dewek aja dingin ya. Dewek aja dingin doboli. Dewek mencari pengalaman disit. Oke. Oh, biungmu lagi doboli ya Ken. Mu tek tongakna ya, muga-muga ngesuk biungmu angger meletek sing matamu meletek. Meletek lho. Aku salah terus. Lagi kia nyong domain bocah bae ke. Lah ya biungmu kan aku krungu info kan wis Ngelone doboli mletek pisan. Terus aku ndak sopan. Iya. Lah kepriwe sih Pak Dalang Lek cara kene dionekne kok ora pas. Nek cara kene lek cara nggonmu kono muni ning kono oke-oke bae. Lah Nek iya. mau nek neng kene, ndobol iki ora dinggo wong ning dinggo pitik. Tinggo kewan. Kewan. Nah, seperti itu. Paham ya? Don't speak is doboli. Ya tapi nang ngene kan kowe takon kan wong meteng priwe ya kena ndobol. Ya doboli lek keliyane lek ge ibuku ya aja doboli to. Ayo. Wi ora trimo ibuke ditobol-dobol. Ora trimo aku. Toke sehat kabeh ya.
Ya, amin amin amin. Bar kakene ade tuakna sing sehat kabeh, sing tayang nyambut gawe kabeh warga kene pokoke serba tayang lah. Ya. Tayang. Tayangnya apa, Pak? Tayangi bisa. Apa? Bisa, iso. Bisa. Heeh, kowe tayang nembang ora? Kowe iso nembang ora? Oh. Kowe tayang apa jenenge nulis ora? Kowe iso nulis ora? Ngono Oh, karepe. ning kene tayang kuwi wesi sing wis nayang kae lho. Wesi sing warnane kuning iku jenenge nayang. Tayang. Oh, jebule pada tapi anune medeni ya artine nang kene Iya. ya. Jebule ya maaf lah ya sing penting nyong karo Rika kabeh, Rika tayang bahasane nyong ya semending tayang bahasane Rika pada. Iya, oke. Nggih ya. Iya, semleding kuwi. Iya. Pak, Apa? jaipongan ya, Pak? Jaipongan cah loro joget ya. Yuk. Oke, sing nembang Mbak Rena Cungpe. Kowe milih lagune Bajing Loncat apa Bajidor Kahot? Oh, milih yo. Apa? Bajing Ahok. Nek anu cara Jawa Barat anu ki nganggo sampur ora? Ya boleh. Nganggo sampur ya? Pakai sampur apa Ada enggak? sampur? Pakai sampur bisa enggak bisa? Ya, Enggak usah ya. ya. Nek sampur ki gunane ge apa? Ki nyeblak nih. Heeh. Oh, bajing loncat mawon ya, Pak? Bajing Loncat, oke. Nah, yo coba. Sing nembang anu Mbak Retno Cungpe, sing nari utawa sing joget Chandra dengan Niken Salindri. Wah, yo. Dadi bocah iki pancen multi talenta. Heeh, ora mung nembang. Ora mung tembang sing jaman saiki, tembang jaman lawas sing klasik yo iso. Joget yo iso. Wah, ngono yo coba. Diaturke ya, diaturke tanpa bawa. Untuk menyingkat waktu. Yuk, kaya apa? Bajing Loncat dados. Bagus ya Mbak Cungpe, Mbak Tengken ya bagus. Ora kowe ora nembang melu joget. Iya gantian pak carane ya mau ya gantian. Oh, gantian. Siki Oke. nyong siki. Oh iya. Siki nyong apa sih kowe? Nyong apa kowe siki? Nyong. Elang. Bajing yo. Bajing loncat, bajing loncat ke astana Aduh malam ini dingin banget bu. Dingin banget pak malam ini. Oh, anginnya besar. Iya. Mana serak-serak banget lagi suaraku. Masak nasi nari kuwi lho. Ya diboyokan kok. Abdi lepat narosante tiang Jalan dulu. Rosan
matane. Iso. Ngerti anane kene lho kok iso ndak Wong ngerti. kuwi to. mripate ki wis min 12. Wis nganggo kacamata ireng sisan. Karo apa-apa malah kaya wong tukang ngelas. Wis. Akur mata-matane to. Sampun ta, Pak? Sampun. Asine ya bagus. Ganteng. Tapi urung bojo-bojo kok. Hah? Urung bojo-bojo wis Kayak tuwa. ngenteni aku kok. Alah, selek lumuten kan ngenteni kowe. Yuk lanjut. Ya. Bajing. Istirahat sebentar nduk Neken karo nduk Chandra. Oh, ngono. Gen menghela napas karo men ngombe sithik no. Oh, ngono ya. Ya yang ya. Heeh. Kowe nganti saya ini krasa ora Ken? Krasa ora nek to kekuatanmu ki luar biasa ki krasa ora. Kowe lek dadi sinden nomor 1 di Indonesia no krasa ora nduk. Alhamdulillah mboten, Pak. Ora krasa ya. Rumangsamu ya kaya biasa-biasa wae ya. Nggih, Pak. Ning tumrape sing nonton, tumrape penggemarmu, tumrape sing mirsani, tumrape sing nanggap, tumrape dalang sing tok eloki, kuwi merupakan kebanggaan nek iso bintang tamune awakmu. Kuwi tenan. Bapak ora goro. Bapak kuwi kulino ditekani bintang tamu sapa wae wit poncot etan lor kidul kulon. Sing iso nahan penonton nganti goro-goro isih komplit ya mung kowe nduk Cahayu tenan. Tenan kuwi. Lho. Jenengane ku nganu to, Pak. Ngelem kula to. Oh. Kersane benjing-benjing nek kula melok Dwija Laras kula sampai goro-goro ngoten to, Pak. Jangkrik ora. Ora ndene ngono. Aku omong kuwi sesuai karo fakta, sesuai karo kenyataan gitu loh. Alah kula nggih tasih ajar lho, Pak. Kula nggih tasih kecil. Heeh. Nggih enten napa sinden-sinden senior-senior sing sampun terkenal nggih. Ning nek saniki memang banyak anak-anak kecil yang menirukan Mbak Niken gitu aja. Nggih. Ning kula nggih mboten rumangsa pun gedhe terus dadi sinden nomor Terus sombong, terus angkuh enggak ya tetep. Mboten Pak, kula niku tasih sinden ajar Pak. Kula nggih mboten saged serempek nggih mboten saged sineman lintune nggih tasih ajar Pak. Bocah kok sen lembah mana ndak pasor. Oh, tidak mau apa jenenge? Ngungake dodol lek cara Jawane. Iki di apa jenenge orang rumangsani lek wis dadi sinden luar biasa nek kanggone awake dhewe ora krasa. Aku ya ngono kok nduk kan.
Aku ki nganti saya ini rumah saku yo dalang biasa-biasa saja. Jenengane luar biasa lho, Pak. Napa? Luar biasa lho jenengan niku namanya sekarang jenengan niku lagi munggah-munggahe lho, Pak. Esu. Wi gara-gara awakmu kok, Nduk. Boten, kon ket riyen kok jenengane munggahe punan. Kula terima kasih sekali, Nduk. Iki aku entuk amanah. Pripun, Mbak? Entuk amanah saka panjenengane Mbak Santi. Sampun. Wis diparing nggih. Sampun. Oh, sampun. Oh, Nggih, kula nggih matur sembah nuwun sangat kagem Bunda Santi yang Nggih. ada di Jakarta. Semoga sehat selalu. Nggih. Terus tahun depan bisa ketemu lagi sama Pak Kangko sama Niken lagi. Ya tanggal 1 Agustus 2025 ya, Nok. Ana ing Siwalan Nggih. Unggur Mojogedang. Pun langganan nih, mesti kali Tata nggih. Heeh, karo Tata iya, heeh, bener. Nggih, Mbak Santi sampun kula aturaken kanggo nduk Niken Salimbri wis. Pokoke sing tresnani akeh dijaga kesehatane sing penting kuwi nek wis laris ki ora urung tempure karo tenaga karo pikiran. Nggih, Ora Pak. mung sinden klebu dalang barang ya ngono no. Aku pirang-pirang dina ki asam lambungku rada munggah sithik. Lah nggih sami, Pak. Niki Ngono napa ya? usum ya, Pak ya? Usum ya? Nggih, Nah. sami kula asam lambung niku ben isuk mencret, Pak. Niku mesti. Bocahne jujur men. Pi campur masuk angin apa piye? Kayak rasane niku apa pelintir-pelintir Oh. niku marine namung setunggal, Pak. Ngopo? Disuntik. Mari. Disuntik mari ya. Padha. Nggih. Bapak ya ngono. Lah nggih. Lek wis nyuntik, anu lek wis disuntik mari. Nah. Dadi isukno mencret ya kaya mie sing dipangan. Kayak ora peduli lek luwe ki mbok omong jorok ora peduli kok. Heeh ya. Wis kulino. Ah sinom meno isa nok, awak meno. Isa ya. Nggih, saged, Pak. Ah, pelok pas slendro. Nek Sinom. pelok ki nyamat, nek slendro ki Nyamat mawon. Nyamat nggih, nyamat. Nah, coba. Ajar nggih, Pak. Ah, siap. Engko nek neng Surabaya kuwi ya nganti gara-gara pamenute kabeh bintang tamune. Oh, nggih, Pak. Iya. Siap. Iya. Mergo sing duwe gawe kuwi piyayi gede-gede ngono lho. Nggih, Piyayi Pak. gede-gede. Nggih, Pak. Pokoke engko awan tak jajakne, arep njaluk seblak apa njaluk cilok Seblak tak to. tukoke. Apa? Oh, kula mau kalih Ibu pun nganu pun berbincang-bincang mau ke pasar Atom, Pak. Pasar, wah, golek mbok. Membeli perhiasan. Wem perhiasan ya wis tuku los. Alah yo ndelok-ndelok tok, Ibu. Berlian to kuwi. Aja sing larang-larang. Ndelok-ndelok tok, Pak. Aja sing larang-larang sik bapakmu biek menggeh-menggeh bar bayar sawah. Heeh, bareng entek duit 2 miliar iki bayar sawah. Sik iki jek ambekan. Pun, Pak. Ya. Ya coba. Walaupun awakmu ora krasa ning sing ngrasakne wong liya. Oh, ngono ya, Niken ya. Hah? Aku ki pentas ning alun-alun Karanganyar kuwi sering, Nduk, Ken. Nggih. Ketika awakmu ning kono kae penonton terbanyak selama ada wayangan di alun-alun Karanganyar. Alhamdulillah. Tenan ora goroh. Uga klebu ning Siwalan nggih mben. Siwalan Munggur Mojogedang ki Mbak Santi ki sih monitor penonton terbanyak ketika kamu hadir di situ. Pokoknya luar biasa kamu. Yo, Nggih, lanjut Pak. sih. Nah. Pangestune. Ya.
nanung kapati nyuwun tulung Mas dosen Sri Eka Widodo dipun telasaken dipun lebetaken lelagon sambung wanci dalu karyanipun Mbah Sukron Suwanda ning njaluk langsung dimasukkan ke instrumen Bali. Oh ya sing nembang sapa? Ya nduk niken kok karo Bu Dwi apa piye ngono ngadeg. Ya duet ibu dan anak. Ya lek kangen ya weanan kok Bu, kangen ya ya. Wis gen nyuntak kangene, heeh. Bu kangen kalih pengrawite jenengan ngono ya Bu ya. Ngono Pak. Ya. Caitan ora. Masuk instrumen Bali, Butuwi, nduk niken jumeneng yuk. Balungan tambah sidik Mas Agus Mbak Melisa